masakanku dino iki. Halo Cah, balik meneh ning kontene Mbak Titin yo. Sopo sing wis kangen karo konten masake Mbak Titin? Ayo kene melu masak Mbak Titin. Mbak Titin dino iki masak sak onone yo Cah. Yukuk blonjoan sing ana ning kulkas ae. Yaiku iki ape masak oseng kangkung karo goreng pindang nyambel iwak panggang Cah. Iya yo Cah, sambel iwak panggang sing diulek iku lho. Kowe wis tau njajal ta urung? Sik yo dimulai dhisik karo Mbak Titin ngirisi kangkung. Salah Cah, muteti kangkung. Kangkung iki wingi aku tuku tanggoku segendel mek rega 2000-an ae Cah, menurut larang apa murah. Wis bar lek muteti kangkung wis tak prepare kabeh, ayo siap masak. Iki bahane, langsung ae kompore dinekno, lengone disokne wajan, langsung oseng-oseng lombok bawang brambange. Bar ngono aja lali godhong salame, gen mari sedep yo. Langsung tak cemplungno kangkung sing wis tak umbah iki mang, wis tak resik lho yo. Aja takok meneh engko ngomong mbak gak bau mbah kangkung. Lanjut ning kompor sisih iki nyemplungno iwak pindang. Aja salfok karo wajanku yo Cah, anjene wajan legen. Soale iki biasa masak ning tawon dadi wajane ireng ya lumrah. Nyambi ngenteni kangkunge medhok, iki malik iwak sik ben gak gosok. Bar ngono aja lali oseng kangkunge dibumboni uyah, micin, gula. Wis ngono tok bumbu osengku dino iki. Ora nganggo terasek, ora nganggo royco, soale ora duwe kabeh Cah, ya iki tok. Osenge wis mateng gendiki nyemplungno lombok ape go gawe sambel iwak panggange ya Cah. Aku nek nyambel iwak panggang ora tau tak kei tomat, engko ndak kecut. Lombok gorenganku wis mateng, tak sok ning cuwek, langsung tak bumboni ae terus ndang gage tak ulek. Benjang cepet mangane ya Cah. Aja lali iki lho sing dadi primadonane. Iwak panggang. Kowe tau mangan apa ora Cah sambel kaya ngene iki? Iki sambel khas daerahku. Nek nyambel iwake melok diulek pisan kaya ngene. Wis mantep Cah, wis mateng kabeh. Ayo ndang gage mangan lho ya.